Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe saya mempur, saya ayu, saya ayu. Wah, Jan, muga-muga awet to sehat ya, Nduk. Awet to laris. Kuwat to dadi wong sing kondang. Amin. Nyonto kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Apa jenenge niku arum mangambar. Kaya Mas Gareng niku. Sok bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku Iwan Purba kowe. Mboten ben ora ilang lho. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange angger duwite sentek iki lambene omonge kleru ae. Ora nyonto Mas Gareng. Ngomong tua kok. Aku ki gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambine kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing kene iki blirit, iki kok suwek-suwek mbonggo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti, bapak-bapak ibu-ibu iki kan salindri benene perbedaane ngono lho, Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Ah, sesuk mbah wedok disuwek-suwek. Klambine. Ra itu. Lho, klambine disuwek-suwek. Ana bojoku disuwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to, Pak. Klambi. Wah, ora iso negatif kok, Nduk. Ya, sesuk Mbah Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kenene klambi. Loh, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumah terus- samu bojoku ki nyamuk kowe. Oh, Ya, selabu. kreasi kok. Kreasi nek ora selambu. Oh, saiki kebaya ki werna-werna potongane Mas Gareng. Kebaya klasik ya kaya ibu-ibu, Iya. kebaya modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebaya. Kuwi hebat. Ini semi modern, Mas. Nggih. Ini ada versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Leres. sedikit Loh, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei kutu. Kei kutu baru. Untuk baru kok untuk Ya. semifinal kok. Iya. Ah, Nggih. saya aku Iya. kangen karo iki anak wedok iki. Piye Nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya kok ndak ketok tuwek ngono. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Oh, ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya yang penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman, sudah ada enek gentengnya, penting wis aman kuwi. Ora Oke. perlu neng hotel-hotel. Kowe arep dadan apa arep ngeyuk? Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Nggih. ora perlu angel-angel Nduk Niken iki Tidak wong perlu fasilitas mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampean Aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo nek aku malih. Ora. Pokok kleru piye to? Saanane iki ya. Negatif thinking. Lah iya enek darane kuwi ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to, Pak De? Iya. Neng aman yo. Eh. Loh, aman. Ora sakake. Aman lho. Neng ngisor ki mau tas di foto lho, Mas. Heeh, nggih. Lah kok prank to, Mas? Iya. Iki nyonggo. Oh, mung loro lho, Reng. Ora aku numpak kotak kene, Mas. Dadi mablong wae numpak perahu. Iya. Aja sembrono. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya ya aku ning dhuwur ya ning Apa isor. dibanget wong iki lho banyune surut. Kaya budas lho. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasé ning kualitasé ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula sidowasih Lah iki ngenekan lho apa? langgane. Nyepelekne ngenean. Lah,
Ya wis ngonoan. Lho, wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya akeh. Ayo, ayo. Akhir. Ayo. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene perkasa kok perkosa. Iki yo kleru meneh. Kaya mantene lanang iki lho sing gagah lho. Endi mantene lanang Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Ndi ya. Ijin Pak. Pamintaku nimasi doa sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wah, nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki Yo ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Aku ora paten karo wong tua. Ojo ken. Ben, wis ben. Kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pakde. Kambiye barang. Yo sorry. Kuwi wong Jawa Barat tok kandiek. Kabiye yo. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Nganggo jegok barang apa? Dehem mok jegok. Oh. Ing sarina sawah ngene. Pomong ngene iki wis penak-penak ta, Mbah. Terus moro-moro aduh njuwegur plus ngono terus ora ilang piye. Kok aja dadi wong tuwa. Aku mancing. Kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku dodok. Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, Nun. niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar. Nggih. Niki itu saweran 300. Alhamdulillah. Iki Nggih. kagem sinten, Ini wong Mas? rezeki iki tibane ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih, matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Kagem sinten mau? Nggo Saking sing sinten, nembang, nggo sing nembang saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih, matur sembah nuwun sanget. Nggih. sok meneh iki yen Alhamdulillah. nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, dienggo Mas, iki sing dienggo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok mbok sing undang kok aku. Jaluk tulung mangkeke niken. Ngono lho. Piye to? Kene kono ki pira to? Ora ana sak meter. Kok Ya jaluk kan, engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku, engko tarai Mas Bayu sombong ra gelem anu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ayo. Masa wis tua ya cek butuh duit. Wong ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir. Wis tuwa garek menikmati hidup. aku ki tuwek-tuwek isih seneng royal kok. Kuwi ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. Iya. Ah, ya. Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. Ora apa-apa oksigen. Dadi aku ki entuk duit tak tuwake oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Bayu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Heeh. Yo. Tekan ndi ki? Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing
pun ndongakne mantene napa dereng Pakde? Wis, Kula sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata De Koko. Kok Nata De Koko? Kok kaya panganan. Mbak Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kalian Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Apa? Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Maaf. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah aku ijik sekolah sik SMA lho, masa ya terus SMA ra tau mlebu sisan. tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tangkingan. Yes. Iya to. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru rat kandhani. Yen cedak tansah mulat. Sida. Wis rasa diapik-apik elek bakale. Sida setu. Aja nesu. Aja nesu. Lah apik-apik ra itu. Ya apik. Apik. Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Yo, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Yo kuwi mbudalke jenazah kuwi. Masa ta? Wah. Jenazah iki kudu saya apa saya? Lah kudune iki saya kan bahasa Indonesia kan bagus. Ah, Lah masuk jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus. Budalke ngono. Berarti nek wong mati iki jenenge wong apik. Iya, lho. Lah Lah. timbangane kok ora dibudalke dilatih kire. Ngono kuwi. Ayo. Domini Lan mie goreng. mintuna. Pindha mimi lan mintuna. Ayoni Mas barengan tepi wajib Sida aseba Wih, nanti aneh ngekone lho. Anu, sukmane kae. Brian. Ayo. Weh, sampun. Kon. Oksigen entek kon. Ya, langgame, Nduk. Aku ben aku mbok siksa ora apa-apa. Waton si asih iki sing nyedhaki aku. Waduh, Dede. Ya. Ya Cahayu. Ya ampun to, Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomong kok senengane ngono kuwi karo bocah kok mbok yo sing alus. Sing halus apa piye? Nggih, Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet Lho, kok tak- bareng tunggoni sing ayu delokan sampean kok lek nganti mbake iki gelem sampean mung digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. Apa ya to? Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing tuwa. tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa, Kak? Buktikan. Ya. Ya. Aku kang sedya satu wit pit nganti saiki Bapak
Salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngapa ta? Ket mau ngerjani aku lambune mati ra kuwi. Enggak, itu tadi sedang apa perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan. Oh, ya kan ya. Dimatiin sendiri. Oh, dimandek-mandekke ya kan. Dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wiwi bela nono aku wi. aku golek bola wiwi to. Wiwit kok wiwi. Wiwi kok. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken. Matur nuwun karo Mas Riki ya. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Niki wonten nawala sing tak tampi. Menika nyuwun Gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur dateng Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Nggih. Mangga diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling. Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka prihatining sih. Mangga ayo Mataram, mangga. Terus
Ngetan paling ular Noe Iki dong apa iki? Dong apa derene iki? ora apa-apa Mbak Eka Dalam Byong. ya iki jatahmu 50 ya iki kene Terima kasih. ayo Mbak anu niken iki itu jatah ini 50 ini nah ayo Terima kasih. Suci kene bagian ya Dita ayo kene oke Mas Gareng Apa? ayo layangnya diwaca iki enek bagian tolong dijelaskan lagi Ora apa sindianmu buta huruf to? lah apa ta Ora ngongkon sindianmu ngekei duit tok. ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok Iya. ya kan ya Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De sama ora dicekeli duit dicekeli layang. Cekeli layang tak gadekke kok. Nah iki urupe iki. Kuale. walik kok golek urupe ya Ngene iki lho akibate wong pipis iki. hubungane apa wong waca karo Lah sampai tak ngempet. ya Oke. apa kok oke Jare kon maca. Wis tak waca ki lho. Dadi wacane nggae unine ku apa ya unine Tutuke apa ora? ayo Rasa. Nyuwun lagu Grajakan Banyuwangi kalian Pepiling. nggih Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh jalan baru. hidup Hidup. baru Lah kene kowe ya iso macanya. wong kok apa ora kabeh ora nek sing bener to ucape Ora bener maca tok ora entuk duit tok. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa kuwi? Apa PMS. apa kuwi? Biasanya wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi ya. alah PMS ki opo ora mesti. metu kuping kaya Saking Mas Rian heeh apa ki? Anggalih Nggih. Biro Wisata CV Riantur Ngawi. siap matur nuwun Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? lah ya wis kok Lah 50. lah wong wis didum kabeh sah kok Sudah rata kok. wis didum rata kabeh kok Sindennya itu loh Iki empat. apa wetone Bayu ya karo wedokan lomo iki. Karo aku blas. Aku terima Mas Riki. sing terima Mas iki ya terima kae manut aku kae kok Oh iya toh. Ora bolongku toh. ayo dibawani sik monggo dibawani ayo bawane wiwit saka Mbak Eka Priatiningsih Nduk Eka Dalam Byong. piye kabarmu Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? sehat ya lho golek ini kan lho Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho. Oh, gede aku kok. kok iso Duraku kok. Mang jelasnya ta Byong? coba jejera Kula kalih niken jejer Duraku kok. Iya. Kowe Iya. arep Seto kan nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku iki kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis kados omongane? Kok bangetan lah ya mulane cerdas. kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken coba. coba jejera kan lah dalah wis Niken. Nah, Kaya kok- areng nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik ben sehat Pak De. Check up itu penting. Ora ngopo. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. kabeh kok elek rumah sakit Aku wis gawe nesu dalange, gawe nesu sindene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. lah ngapa Wancine aku nyambut gawe suguhane metu. sampeyan aja gelo Apa? engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus Matur nuwun Mas Riki. Nggih, matur nah nuwun. sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng Matur nuwun, matur nuwun. sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Wah,
Wis. Kuwi tuan. Karek di blender diombe. Larek. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita. Yo. Yo. Sing didelok sing cewek sing ning isor terus iki ngopo to Mas Gareng kuwi? Ha witekno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklentek gambar tempel. Wayahe Mbah Uti iki tarik benang ya, ditarik ngene, distraples. Kae malah tak kawat kok. Kok sih to tarik benang kok distrapler ayo distraples. Sing ki ta ben kersane mboten kisu ta. Oh, tak laporke Mbah Putri. Kok genep ping 5 kok lek anu udele malih ning kene. Ya, ini. Sakek prawinasis ngeling nganak wong urip ning donya. Dorok Gatot Kaca nonton wayang. Di Gatot Kaca. Kae mabur ning dhuwur. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya mancing lele ngono lho. Ayo. Anu. Babasan mong mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kaya klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Ya iki mangan bakso kaya mangan kowe iki. Ayo, ganti Mbak Suci. Bakso. Salat kelima waktu. Pentole cilik-cilik medhit era majan. Mangkoke cilik pisan. Pentole cilik-cilik pisan. Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. Kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah. Bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lah wiceno. Oke. Sing kaya anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli aku ora ngapusi. Iki Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho, nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas, ditunjungan. Mas Rizky. Soalnya Kan lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh terserah, pokoknya manut, Mas Riki. Kula niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apikan nek sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya. Tak balekke anakmu. Tak balekke. Ya wis, Cuk. Bapakmu apian ya. Gowo ya, bapakmu apian. Ditampani. Endi? Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apik nek kok nyelekit dongane. Ayo. Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo sik. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa sarang penyamut? Iki kanca-kanca ora sana bui, Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Iya. Kok le minjuk-minjuk kaya brutu. Pak Wes entuk 100.000 ping 10. Pak kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet lho.
Ora kena. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo, Oh, ayo. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangan bakso. Ayo. Do, Widodo. Aja gelem ditinting wong. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kon aboh gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare mong kan mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Doh. Aja mak nek diganggu nek keselak. Do, tintingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kang limang wektu. Rapi luwi. Oh, sing gedhe pancen TLK. Apa? Telek. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Yo. Bales ke Pak Dek lho. Pak Dek Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Yo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku Cagak agama pakartikan ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya ngapa ta? Dene napase wis entek ra didegeke. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan-tekan gone. Yo buka celuk sik. Yo buka celuk sakoni ken. Maka. Wes rajine tansah dilengke. Wes rajine padha dikdaki. Aten was semandang layae sembayang. Natapi wajib gawe Yo, irama seger. Monggo. Monggo, kur sedaya. Yo.
Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo Eka, Suci, Mbak Dita Lenggasik. Nduk niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oke. Ayo. Iki yen iki bocah iki all-round sing anyar ya sing lawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Hadreng, dijeki sik. Niken ki niki niatnya dari kecil kepengin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken? Ken napa-napa mawon saged menika all-round. Nggih, Oh, klasik ya iso. Sing modern ya oke. Terus Salindri. Saben dina isih tetep sinau nadyan saiki wis payu. Terus Lin. Lindungane sing digatekke ya lindungane Gusti sing murbeng dumadi. Terakhir Dri. Dri iki lho, Dri. Apa? Driat. Dri apa tembeke Jawa? Driyo. Driyo. Heeh. Driyo. Ya ati. Driyo atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba saatine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, Amin. ketemu rejeki ya. Amin. Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rezeki iki beda. Rezeki ora maksudnya iki ketemu rezeki iki anu apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Ning sing baku ketemu rezeki, sing baku kanggo sagamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Min. Ngono Piye ya. digatekke, Nduk, welinge Nggih. bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kula gatekke. kudu aku lho. Iki ketoke klop gitu. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pak De. Terus yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah dene yo Oh, ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Aja. Arep aku iki duwe kanca gareng akeh. Wing. Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Wis. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. Nggih, heeh. Ayo, Saya masih- wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik. Monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya, ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Pak Kakung. Niki Ya. buka celuk. Nggih, heeh. Wewayangan kang rindu ilang sapa ing pantu endah pasrianku sliramu sejantung atiku
kasih matur nuwun, nduk niken lerena sik lenggah. Nggih. Ora anu den lenggah sik. Kono bali angkrem meneh. Ya men saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ora enek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe. Niki nyuwun sambel kemangi. Oke. Kalian katresnan sejati. Yulimbuk sampun supe mirsani Yulimbuk kalih nduk niken tanggal 1 November wonten Keras Wetan. Oke. Menika Bu Carik. Oh, siap, Bu. Aku mbok jarak iki. Aku mbok jarak. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Pokoke wayangan ra nganggo aku daderes lho Bu Carik. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Nggih. Mboten ampun digugu omongan kula. Mboten wong Bu Carik niku piyai iki luwes, Mas. Nggih. Bu Carik niku piyai sing seneng Gojek. Lah iya. Piyai niku. Bu Carik gampang kowe wis sing ora nawake. Ora nek kaya nggih sing tak tawake wis. Tak ning terminal kuwi. Mangsamu angkot kuwi. Yo, Mbak Ayu, ayo rene. Rene cedak Mas Gar yo, serampat. Monggo yo. Piye? Sindenmu iki telat ngombe obat. Mbak telat ngombe obat to? Sopo lae kaya ngono e, Mas? Ora sak kaget kabeh ngono. Nek tak klumpuke sing ngono-ngono kuwi aku ora. Ya wis, aku maklum. Tak tekon. Sing waras-waras mboten betah ten mriki. Iya. Bayan iki kolektor barang antik. Iya. Kok sing buri-buri tak goleki ya sing pedhot-pedhot kuwi tak klumpuke dadi siji ya ta. Basa mantan adu jago tak iso demung ya ora. Ya, wong kabeh iki malah kowe pahalamu gedhe. Ngopeni wong. Iki jenengmu sapa, Nduk Sayu? Nami kula Wadi. Heeh. Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusmaning Tiasi Walakaji Kokok Beluk. Oh, pancen rada sentet. Ngapa ta? Wong jeneng kok nganggo kokok beluk. Lah kuwi jenenge ciri wanci lene gawa mati kuwi. Oh iya. Ora omahmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Kota Madiun. Oh, iku cah Madiun. Cedhak to. Nggih, cerak. Kowe kok iso polahmu kaya ngene iki apa pancen darah seniman? Niku bapake dalang, ibuke penari. Bapake sapa? Mas Yogi Bagong niku dalang Madiun, ibuke penari, adine niku dalang cilik. Oh, alah ya wis lumrah yen ngene. Ngertos, jenengan ngertos? Heeh, lumrah yen polahmu kaya wong kurang saon. Kok kurang saon pripun to? Iya. Mula ya iki ana sing ngersake sambel kemangi. Terus Mas Gareng jangan lupa ini acara didukung saking wedding organizer Yayan Pro Guyung. Oke. Niku melayani rias, hiburan, sound terop dan lain-lain. Amin. Ayo, engko sapa sing kagungan kersa gitu.
gelare kaya ngeten iki. Pokoknya- Iki dienggo orkes Melayu ya masuk, dienggo wayangan ya hebat. Masuk bos, jangan khawatir, semuanya akan dilayani. Buktinya malam hari ini. Lah ngapa buktine? Orang denggon kali dadi panggung. Lah iya. Yo kira Kreatif nggih Pak. Kreatif. kreativitasnya Betul, pihak betul. IO. Nggih, moko dimanapun tempat pokoknya iso digawe senyaman mungkin. Nek wis karo napa niku wedding organisir Mas Yayan Pro guyung niki. Nggih. Ayo sambel kemangi diaturke. Monggo, ayo.
Terima kasih, terima kasih. Tetraming bebrayan urip ingkang prasa Wong buruceng kelangan delek. Nggih. Nggih ta? Iki sing diarani wong serakah ngono wae. Nggih, tujuane iki jane apik nek gandeng iman iki ora kuat terus diiming-imingi terus miyur minggok ndalan. Yen pancen jatah iki gur 3 ya aja milik 7 lan 8. Jatah segelas ya segelas gitu. Nek dikeki saember ya bakal numplak muspur ora ning apa-apane. Nggih. Kowe ngerti ra Amburuceng kelangan dulek kuwi? Delek kok dulek. Oh. Krunguku rumangsaku kok. Iki dadi aja sok milik barang sing melok engko malah ora apik dadi. Nggih, nek cara biyen ya aja milik barang melok kesusu malak mergo kaselak muluk. Engko ndak keselak-selak ngoten nika nek Bapak dawuh ngoten nika. Dadi wong ya kudu sing apa anane santai wae. Santai wae Nggih, santai ning tanggung jawab ngoten. Lah yen bocah iki Nduk. Halo, Kowe saiki kelas pira to? kelas sekali Loro apa? SMA. Oh, SMA. SMA kok sema. SMA yen jarake atuh, jarake dekat to SMA. Ya wis, ngono ya ora apa-apa. Ngono. Kelas loro SMA, ndang kelas 3 gek kuliah. Wah, Nggih. Jan, arep kuliah temu ndi rencanane, Cahayu? Ada 2 pilihan. Wah, eneng loro. Yang pertama, yang pilihan itu mesti lebih dari 1. pilihannya Ya, ndi? yang pertama insya Allah teng isi. Isi terus. Nggih, terus yang kedua teng Jakarta. Weh, Jakarta. Tak kira pertama isi, yang kedua kosong. Ya monggo mawon, bakune nek nggon bab kepinteran bangsa gegendingan aku wis kampiun tenan wis paham. Oh, mateng. Niken. Iki mateng. Muga-muga engko ana krentek kepengin gayuh pendidikan sing anu napa ya? Non apa jenenge non nggon budaya. Ning nek perkara gegendingan rak wis elok. Welok wis pokoke Kula teng pedalangan mengke, Mas. Weh, arep pedalangan. Nggih, lek teng isi lho nggih. Nggih. Oh, numpake sepeda. Insyaallah teng pedalangan. Insyaallah ya, Nggih. heeh. Oh, Nek ning Nduk. Karawitan ya ngeri ya, Mas. Lho ngapa? Nggih. Oh, ning karawitan ngeri. Ngeri pethuke ngono-ngono kae. Lek dalang kan petuke karo dalang-dalang senior. Oh iya iya, heeh. Apa rumasane ra ngeri ya? Aja. Aja ning karawitan. Aja ning karawitan kepethuke kothok ogrok kuwi. Ayo ning pedalang petuk Alfian yo. Oh, isro. Kowe ngekeki ra tau turu ya. Ana sing ngersake siriuning yo dibawani sik. Nggih. Yo, engko ndang ndang istirahat. Wes aja dipaksa swara ki nek dipaksa pita suarane ndak malah kegu. Nggih. Yo dibawani sik. Karep ben ora nyengko tak goleki kanca ya, Nduk. Nggih. Ayo kene, Mbak Eka prihatin sih. Ayo kene. Alah dangkel jati Ayo meneh. sayang. Mbok yo aja ngenyek to. Ben aku mau ya dionekke anu. Ya kene. Sin. Tuline bentat tong. Mas aku arep bomo. Tagel. Mas Bayu iki kok. Pusing. Nah, kene rada rene adikku. Ngapa kok iso nyawang unyeng-unyeng iki ngapa kuwi? Aku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi. Ya piye carane ben iso jagongane jenengan yo ngepaske rada mendak. Nah,
Menika badhe ngresake kodhok. Ya, Malah Jon. wong tuwa dene kodhok. Iki dimong ki. Ayo, Anakmu. niken ben bawa. Gede, dek niken kok kon ngemong. Lah piye ta? Lah piye nek gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, Ya kowe rasa sing gendong. digendong. Heeh, aku digendong. Mangga, Iya. ya iki jejer karo Eka Ken. Wedhe janis. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Yo ora setugel yo cemet ngono ae. Ya, dibawani sik Duni Ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi klenthing mungil. Ha. Oke Om Jin. Kene klenthing ngil kok. Sinebut pahlawan putri Sri Hening Mustika Mas Wardoyo Jumantana monitor. Inggih. Salam kangge Mbak Yuki. Oh iya. Ya, iki Nanang monitor, Mas. Saking Nganjuk. Salam kagem Pak Digaring Semarang, Mbak Niken, Mas Bayu lan katresnan kula Dita. Oh ya. Wis Nanang. Nanang merem. Nanang merem ki ya iso WA to. Iso ke malah ra tipe ya. Heeh to. Heeh. Oh sing WA kan tangane ora mripate. Nggih pokoke Bu Pesinggan iki wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Heeh. Bu Fahmi nika Pak Supomo. Ya. Bu Darsini Pak Gelang Kalung. Heeh. Terus Mbak Dita Nanang merem. Nek Mbak Suci khusus Wardoyo. Iya. Lah penggemarmu sapa ya? Aku. Ah. Aku lagi golek iki. Lagi golek Lagi kok. golek. Oh, penggemar kuwi akeh cempe cilik-cilik kae kok. Ah ndengi yo kepidak jaran barang. Ya, ya kan. Ya. Putra Kanjeng Sira Hae. lawe Dageng prang Elah wale. ding tong Kowe iki lagi arep talem lho swara apik kok dong ding dang dong. dong prang prong Wale druk. Malah druk. Ayo. Ayo. Kaprang kang bacana Kara Padha blasuk ki dadi jula-juli. Eka dudu aku. Iya, tak kira kuwi yo, Dek. Saiki wis ganti ora ngono, Nduk. Eka. Dalem. Kowe nek anting ngeyel tak adai karung tak gua kali lho. Nah, aku tak mlayu dhewe. Masa aku padane cempe. Ya, Sinden ya. ada karung. Bacana Ngebelo. Ngebela. Ngebel sapa? Ngebela mangun yoga. Bebelo wirat moyo Anu. tan wurung sriuning gunduh Wis cukul. Seriune gundul apa bar kemo kowe kok. Ayo. Gugur. Gugur kok. Wong nikan lali kok teko Eka. Lah wong Eka wong lali. Oke ra lali. Sumpah aku marang ngomongi ngono. Ora tak omongi sriuning putul to. Malah sriuning gundul. Ayo. Ayo. Padha ule ya. Iya. Padha tule. Heeh. Gugur. Live streaming Iqbal Pro. Wah, Wah. video syuting Iqbal Pro. Iki akeh iki sing live streaming. Oh, wadah. Biasane anggere anu daerah mriki wingi nusul ngono. Wah, apa niki pirang-pirang jejer ya. Lah, Enten. Wah, pokoke anggere kaya ikan bakar kae lho. Wih, jejer. Iku saking Sragen gitu ta, Pak? Iya. Nggih, terus pundi-pundi ya mesti jane anu. sampean iki streaming apa dodol HP, Mas? Oh, sing kagungan apa sing kagungan napa niku channel niku anu berkahi kula tekan anu ngono kae kok. Nggih.
Putih-putih enten kok. Nggih, Tega Wanu yo tekan kono. Nggih, yo lanjut. Dadi mustikane ketuban. Wah, mangsaku ngrusak kuping tenan iki. Ngomone to? Dodok kotak bateri ra umum. Ya ben krungu wong kene gamelan karo kene iki rada wadon. Aku ora budek. Wah, perasaan ya ora ngapa-ngapa Mas Bayu ngeprak ya ora Apa? Banter ora kan? Mboten iki. Lah iya kuwi kupinge. Coba tes meleh Mas Bayu, ora banter kok. Tes meleh coba Mas Bayu. Ora sudi. Kupinge wis bosok. Yo, iki diaturke. Langgame, maka. Ya, Nduk, tayubke ganti jogeti Mas. Gareng, maka. Srening masih katuban alapan tresno dan sabaya pati barang raden lirat koyo kampus braso anak ora ngerti joget khusus niki. Ayo. Mas Gareng. Aku metu kok grup. Nyapa? Ora usah metu, tak toke. Tak delete. Mosok nikah joget enak tutu dindak der. Aku tutu dindak nyek ini. Piye lah wong jogete wek
Joget ora enek semangate ora. Ora ana semangate piye kan wis ngotot lho. Joget nek kaya Niken, kaya Eka, kuwi gene jenglengane pas. Coba ayo. Nenone ya tutuke Kak. Ayo. Seriune Ayo Kak, awas. Ya, ayo Mas Gareng. Oh alah telek, telek. Ngapa to Pak De kok? Aku anggere nyerane kamera iki tak dol. Kuwi Kuwi ngene pake sapa? sapa? Mbok. Aku anggere nesu nyolongi weke wong kok. Wis ora nganu. Apa-apa ora. Tolong dijarke to. Tak nainya. Apa kuwi? Sesuk digodhog. Alah. Oh sawerane kok ngek gedang sajen. Ya mau saweranmu kayak Oh, adono. Kaya ngene bojomu wingi entek telu to. Iya. Karo aku kembul kok. Iya. Ayo kene gerajakan Banyuwangi bawani sik dilak ayo. Mangga. Sing jeglek Mas Gareng. Oke. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo Eka ngapit. Yo mambiat mayone man. Mangga. Iki senengane Mas Agung Bakar iki senengane basa Banyuwangen. Nek pas pinuju live ngono kae aja lali anu Banyuwangen. Wah, berarti me padha karo aku. Kenapa? Kono Banyuwangen aku Banyu Gendeng. Biasanya Mas Agung iki anu kok Fahmi kok remenane senengane Fahmi kok. Kuwi kanca lawas karo Mas Agung kanca lawas. Fahmi lawas anyar ke arep kok. Ya, monggo. mambiat mayone Mambiat Pas, yop. Piye? Pas. Pas ora. Pas. Iki Pak Dian lho celeng. Ya rasa banter-banter. Ayo. suwarane Do ngopo ta cah? Ya. gandeng belah biangan Gendeng belang yang. Ayo. Kok jeglek aku yo. Lah wis telo kono mlaku wae kok. Ayo genti Walang Sangit. Ayo. Ayo Kak. mau pisan-pisan ki dialem ayu apa piye ngono lho Ya wis ora walang sangit. apa Rayap. oke telek cecek Kok sik ngarani magare kok trek cecak iki lho. ireng putih aku kelingan Oh iya. Cilike ora masalah, ambune. Ayo Mbak Eka sing cantik. ayu ta Ayu dhewe. nah makasih Ayune nek dhewe ijene. Nek karo Mas Gareng ayu kowe Kak. Tenang karo Mas Gareng ayu. kok iso dipadakno Mbah Buyut iki lho Wis to, diterima-terimake. Ayo. siap Nyerap. Ayo. nyeram biai kowe areng jengleng apa mbedhok pitik Jeglek lho kok jeglek. sah aku Oh ya arep nyekel garangan. Kok padake garangan. Ora. Padake garangan. mau tikus saiki garangan Aku ora muni tikus, aku mau kaget tok ngisor ndebok kan mak brapet apa tak kira apa bae kowe wis lungguh ngono. sing bener ki luwak kae kan masa aku ora tau kan Kang Pak Bayu iki ngono kuwi lek karo anggota lawas. Iya to sia-sia. iya Wis sabar. Anggota lawas iki galak-galak. Wis kek ayo nembang neh. Anggota aku biar iki mantan dem kolektor kabeh iki tadi. kaya kucing Ya. ora apik blas Nah. Iya. sik tak menata Aya. Alah. nyerang Apa? aja omong ae Oh iya. nyerang bayi nuswan
Gorek. Grajak kalau metu bom barang. Ayo, Dita. Pianyu Kolon golongan Kae Kak, iki dina iki live streaming akeh banget. Wonten Eneng pirang-pirang. SBA TV. Oh, ya. Kok omonge ora mau. Piye? Wacine wong jeglek tinggal ngobrol. Iki enek titipan sing kudu ndang disampaikan, nanti tidak salah lali. Lho kowe iki CV titipan kira to piye? Ora, ayo. Wong ana wong jeglek ora dijeglek malah Lan ke dolan seker. Ya Kak. anu dalangmu bengi sajane komplit. Saplai ulang tahun pernikahan lho. Ya. Anu gumbira. Gumbira. Saiki wayahe jengleng. Wah, percil kok kon ndendeng. Ya ora apa-apa to bercil karo kodhok. Ayo. Ya Kak, ya. Lor lan kidul lalasangker. Lawan kidul lala sangker. Wong Jawa. Kok dadi disko Jawa to, Cah? Wis ngapik to, Ndak. Wayahku aku ya pengen dijengleng karo Pak D lho. Oh ya, jengleng. Yo. Kang Kaliwiat. Kang Kalimyat Lah. Belambiangan. Kaget aku. kuwi tanda-tanda Kang. Tanda-tanda apa? Stroke. Ya ora. Labir ditahi. Lah piye to dileket mau ngono lho tak Wah, aku tamaki. manut sing ndang iki lho. Lah tak kira stroke. Tak kira kebake apa? Ana wong joget ora tak ada stroke. Jengleng tapi jangan gini. Aku tak jadi takut. Takut ya ora sepiro, gila lho. Nek wedi sik duwe perbawa nek gila kuwi berarti jijiki. Gak. Sing apik to. Iya. Belambiangan. Belambiangan. Ya. Aja takon senang Tanah India. Gumelyaring. Gumelyaring. Yo. Taman Sari Nusantara. Belambiangan. Yo, gerakan. Monggo, ayo, yuk. Yo.
Terima kasih. Waduh, Jan. Wis ngatur gerajakan ngapa Mas? Kok terus ngomong aja ngewel terus wis wis. Kok lagune wis entek sing keter wae. Iki agar tak culke ngene. Oh lumrah iki loro 5 iki pol loro 10 iki. Ya ketok kene awake iki fit tok ya. Fit apa ngene iki? Lho Dedek bangun. Ya. Di kerene Dedek. Aja. Ya saiki tak ngaturke iki elaelo iki khusus Mbak Darsini nggih. Oh ya Mbak Darsini. Saking Bapak Gelang Kalung Ngawi. Oke. Oke. Pokoke ra Mbak Darsini aku mulih. Pokoknya ora lekdar ora iki. Sik Iki kula dereng, Mas. Sik bariki pisan. Aku wis lak kebelet iki muntup-muntup iki wisan. Yo di ecer-ecer ngono sik. Iki gen sing sepuh sik mengko lagi kowe meneh. Bar iki ana sing ngersake ayang-ayang. Nggih, yo kok diaturke. Sik tak selani Mbak Dar iki yo. Oh, Pak Gelang Kalung lak masuk angin. Ayo. Yo, monggo. Nesu, meke dibanting nesu. Ora nggo mercon kaya. Monggo, yo.
lho ya unek tok sing. Ayo. Tur panjang. Nggih, makasih. Yo, nduk niki iki. Ayo. Monggo ayang-ayang. Nggih, ayo. Alhamdulillah pun ra dilega niki, Mas. Iya. Yo botoke ngendi? Ah, wis crit ngono tok. Bocah iki kemproh. Arem. Nganti kopoh-kopoh ngene iki lho. Apa rumasane? Kok kopoh-kopoh kaya wong bar lair ke ae. Yo, ayang-ayang. Ayang-ayang ning ijen wae rasa duit nggih. Ora rasa marem suarane. Fokus ning niken. Monggo, Aku ayo. ya tak pinarak. Ayang-ayang, ayo Jan. Ayo monggo. Terima kasih, Mas.